Tembang menika ugi kula aturaken dumateng Bapak Kepala Desa Purwosari. Pandonga kula mugi-mugi enggal dipun paringi sehat. Iya, Pak. Bar glundung, Nduk. Leres nggih, Pak nggih, Bu. Pak Lurah bar celakaan nggih. Nah, dipun dongaaken ndang sehat, ndang pulih. Wong niku lak ya delikke kalih danyange aja lali wayangan. Ayo. Omongane wong golek dhuwit ya ora ngono. Iso wae bojo kuwi. Nah, iya ta, Bu. Luput pisan. Ana pisan. Kena pisan. Yen gampang luwih gampang. Ugi kula aturaken minangka tandha sungkem pangabekti kula dumateng para kiai ibu nyai pengasuh pondok pesantren Nglaladan Ponorogo wabil khusus ing Pondok Wali Songo Ngabar. Iya, sing winginane Kiai Ihsan diderekake karo Kiai Jainul tindak ana ing Jaten Karanganyar. Pondok Wali Songo sing biyen sering wayangan lan off bertahun-tahun, insya Allah arep wayangan meneh besok tanggal 4 Juli. Wah iya, karo ngeterne Brahma ya. Ning kono ning Pondok Wali Songo. Iya. Mangga Bu. Yen angel matur sembah nuwun, monggo lajeng sarung jagungipun.
matur sembah nuwun wilujeng Niskala wis katur tembang klasik Sarung Jagung karya Sang Maestro Kinarto Sabdo dening Ibu Sukesi dan kawan-kawan.